Assalamualaikum selamat pagi iki esuk-esuk mamakku goreng tape nah kui tape ne iki kakungku mangan tape goreng karo tonggoku iki bujungku gandungi olehku ku umbah-umbah mau iki tanggoku mangkar bapaku kae kae bapakku arep budal nyang pasar Nah iki aku ngedukne oleh-oleh Mbak ket pasar mang. Lanjut iki aku arep mundur ke sepedah motor. Iki aku nyantolne handuk. Terus saiki aku ngetokne gantungan arep tak gomei klambi. Terus aku iki mulai ngantunge klambi sing cilik-cilik. Lanjut iki tak tokne sing panasan gendang cepet garing. tak terusnya ini aku mepe selimut dan alhamdulillah olehku mepe sandangan wismari salatar full